panghormatane Kanjeng Adipati Surya Wiyata dina iki kapiji Sultan ing Demak. Menawi ing mangkinipun wonten rawuhipun Kanjeng Adipati Surya Wiyata bebarengan sak rawuh panjenengan Kanjeng Sultan kula ngaturaken sungkem pangabekti. dados boten Adipati Ora. Nggih. Eling-eling ya. Mbok menawa iki wis temeka bali ana ing kelasem. Jebul wong Demak kong kali kong. Jebul tekek tunggal sak gawa pinter sandiwara. Maksudnya? Sak lagi gilir kacang sing kudune Kanjeng Adipati Surya Wiyata sing dadi sultan. Nek kok watergana. Ya. Nek kabeh karo wedra wis padha ngandhake. Sapa wedra ing Demak sing durung dipalungguan. Ora liya tenggo kula kan iki. Sumikira. Sumingkir. Kanjeng Adipati Dirgantara. Lamun to sultan ing Demak isih Trenggana. Demak tak sungsang. Ora ora nang
dadi sultan. Kowe bisa menang ning ana saranan. Sarane pripun? Kowe kudu ngregem blorot setan. Iya. Nak kula kedah ngregem blongot setan kok. Mawi dalan kabeh. Ini lamun kang sira kang jumangkah dhewe. Iki sarung mergo Suryawata sapa sing ora arti kawan Demak. Prayogane ngene wae. Iya. Iya. Pangestu. Aku ki sedina tak kira-kira metu terus mbok tabraki wae lah toto. Ya ora apa-apa, Dik. Ya mergo kabeh mau pancen wis dadi tekadmu. Lamun kasira ora gemejer minangka sultan ing Demak, kok enteng-enteng mati. Tak rewani nganti kaya apa wae, tak belani kowe sultan. Assalamualaikum. Kok sini maca menengae laki mula dadi wong wedok iki dilemo talak broto ngiwangi wong lanang. Pun kakang ora kelakon dadi sultan. Sing dadi sultan ora liya IP-mu. IP-mu Pangeran Trenggono. Wong wedok sampun budakku. Lho kowe iki bojoku apa bojone Trenggono? Yo, nak garwane ora dadi sultan, sing dadi sultan iki IP-mu kok alhamdulillah. Oh wong wedok, wong wedok. Jalaran boten kentang kados pundi kemawon wekdal sakmenika. Ingkang dereng gadhah kalenggan namung kadang kucing adalah Kangkung. Ya, betul. Kowe seneng. Nak aku wong tuwa nyembah delamaane wong nom. Mulya-mulyane dadi dipati. Iki sih mulya dadi sultan. Mulut pangku. Kawetane tembungku ana ing pendopo Demak Bintoro. Waton Trenggono dadi sultan, Surya Wiyata mbalemu ing Demak.
Yen ngono pengen perekke pun kakak. Pengen perekke pun kakak yo. Ora. Wis kawco tembu. Waton Trenggono kok dadi sultan. Nganti kukut jagat. Aku balik lo ana ing Demak. Bangku. Iki ana dalan. Sapisan aku sok dadi sultan. Kaping angka 2. Aku bisa ngalahke wong Demak. Dalan kuwi mau ana sesambungan. Lakon kowe gelem. Aku lakon dadi sultan ana ing Demak. Panggung. Aku iso dadi sultan. Nanging syarat aku kudu kecondongan. Romot setan kober. Pancen koyo ngono. Waton kowe gelem. Suwe pijet poirang. Aku ketundukan rongok setan kok. Panggung. Bakal tak tahu. Dawuhku nisto nanging utama. Nistane kowe takon dadi maling. Utamane kowe tumapak ing Cirebon. Colongan rongok setan kober. Baik karwani sok. Nanging kini petak gawe. Tumapak ing Cirebon nolong rongok setan kober. Kowe kudu gelem. Ora kena bali ana ing dagan langsung. Yen durung kinanten, berongot setan kober. Tidak